pangmasane angit tap etape jelek dadiar duno. Dan ngedapi-dapi tenan. Bibek, waro sembodro iki kok. Wah, iso malih. Lemak-lemak ini kok ya sekti jebulane. Jagat Dewa Batara. Loh, kok? Waduh, Cilaka yang kaya ngene gak kan? Seno kaki Prabu Gatotkaca. Wah, iki ana sing kleru iki. Iki settingane kleru iki, Kakak. Aku iki wis silih warna apa durung. Wah, iki sajake urat sarape iki ana sing durung. Oh, ana sing kleru. Sebiyane atiku kuwi bakal silih warna jeng para Arjuna. Nanging aku ora ngerti piye Gatotkaca pun pipi iki wis silih warna apa durung. Sampun, menika sampun silih warna. Coba golek ember apa-apa sing ana banyune. Aku tak ngilu luwe dhisik. Kakak Gatotkaca golek no ember, Kak. Kakak Gatotkaca golek ember iki. Nek pun pitaya menika sampun. Kakak ning malah apik ngene iki to. Yo ngene-ngene iki dadi konangan to yo. Sik tak benake sik. Benakno Kakak Antaseno. Sik, piye Antaseno? Kowe kuwi sing wis kaloka. Dadi putuning dewa sing jenenge kalebu titah sing aulia ngono kae. Piye Bibi? Ngerti sadurunge winara aku ki wis bener apa durung? Lah iya iki dibenakke sik. Sing arep kok benakke apa aku luwih dhisik. Mburi, mburi iki lho, nggon mburi iki lho. Sik, sembrono kuwi. Meneng sik lho, Bibek. Hati-hati lo Kakang. Coba terbang. Ojo banter-banter. Banter kok Kakang. Ono kudu di watake ngono. Kowe-kowe karo. Loh, kok durung. Karo pipine barang kok ya maine kasar kaya ngono. Wah, iki. Iki nek kancing bahaya iki nek kancing kaya ngene iki. Ngendine ya? Golek isih lo Kakang. Iki mung nggon suarane tok iki. Mbok menawa dijabut wulune. Oh. Kuwi engko iso malih suarane. Coba ya toh. Hati-hati. Hati-hati lho Kakang. Pangapurane lho Bibek, tak jabut wulumu lho. Wulu sing ndi Kakang? Iki sikil. Oh. Ada cetake lho. Aja sembrono kowe karo bibimu. Aja seru-seru. Aduh. Sialah. Piye toh? Geronta seno mbok ya sing ngati. Wah, Bibi manuh ora ing gemblek aku iki ngopo to? Ya sing ngati. Apa gemes arah aku ngono to? Kakang kok. Iki lho Bibi manuh ora iki lho. Kesajak. Wong aku iki dibenake Bibi ora sembodro supayane iso jangkep anggone Malik dadi. Lah wong yo kasar ngono. Ya carane kudu ngono. Lah. Nah, Bibi. Iso to? Sida rapi, sida rapi. Nanging ngono perkara siji meneh. Antaséna utamane kaki Prabu Gatotkaca. Nuli nggih. Seprana sepirine Bratajaya. Ya Sembadra kuwi titah sing ora bisa basa. Kamengko mengko ing atuku dadi cucuke nglaku. Juru wicara ning pertapan Cakrawala yen ora basa ngono kepiye? Boten dados menapa. Lho kok ora dadi menapa apa piye to? Aja to Kakang. Oh, janapa kuwi jangkep lho. Sampun, mangke diloske mawon. Kok diloske? Diloske kepiye to tembungmu kuwi diloske kepiye? Engko dikira Arjuna ora ngerti tata krama, ora ngerti sopo. Aja gawe Gatotkaca nyelelek lho kowe. Jane ya ora. Ning kok sajake lah piye meneh. Lho, ning laku wae. Kuwi sanggeni. Ya Kanjeng Ibu. Rama. Kok aku ngancing Kanjeng? Sing ati-ati. Wektu dina iki pun bibi wis dadi Arjuna. Kabeh kang tuturi marang tindake Arjuna aja nganti lali.
kudu bisa rumeksa marang wewadi kiyen to aku sejatine Arjuna ingkang sayekti. Yo, apa sing dadi dawuh Bu? Tak esoke. Ngene nggih. Iya, Rama Janaka. Yen kaya mangkono ayo. Daya-daya tumuju ana ing pertapan Cakrawala. Utama nggih. Antasena minangka dadi talang pati. Yo, papan Manggalayuda. Gir wisang ngene calon pengantin priya mapan ana kene. Ibune. Monggo-monggo Kanjeng Paran. Ayo, saiki para gagetukna salaku jantraku. Pirang-pirang dina iki pun bapa waspadakake teko solas lagamu benih lan padat
setan. Dene ngemuwi gati apa yen to pun bapa kena pitakon apa darunane nini? Nuwun inggih, Bapa. Sayektosipun kula wonten sambetan kalian putra Madukara pun Bambang Wisanggeni Bapa. Hong wilayah sekarang pawono langgeng banjur. Apa ya kira-kira Bambang Wisanggeni iki ya nuju prana jer. Jeneng sira iku wanodya kang kawetu saka Gunung Adoh saka Tata Krama nini. Boten Rama. Kang Mas Wisanggeni boten kuciwo. Malah nedya nuruti punagi kula. Lho. Kuwi Sanggeni kuwi dudu janma lumrah kuwi putu dewa. Lah kok mbok kongkon nuruti punagimu kuwi apa ora malah kebangetan temen rasamu. Ini Risang Maha Yogi sawusing semedi mungguing patrabaan rek gedhek swanten dateng ing pangombyong pinanganten kakung cirining sarati berani kapo bangso munyotangkung saben kepi pirani Sulaksana tejane wong anyar ingkang nembe katon sinten ingkang dados sinambating mangi Raden? Nun inggih menawi paduka badhe anila krami ingkang sudya mastani kula menika satriya pamadyaning Pandhawa kekasih Raden Arjuna. Ya jagad Bathara. Inggih. Dene sowan kula menika bapa rikala semanten wonten pamodah saking badhe penganten putri nggih putra paduka pun begawan Dewa Kartika peparap kula nggih anak kula pun Nini Kencanawati kang andhahe punagi Kencanasari Raden menawi mboten kentu punaginipun sinten kemawon Kencana Resmi apa Kencanawati? Kencana Resmi. Aku kenalan iki karo kowe Endi. Kancing Paran. Kencanasari. Aku iki kenalan pertama iki Kencana Resmi. Kencanasari. Kok menawa jenenge akeh. Oh. Sing duwe jeneng Wikana kok malah ngeyel iki. Ketoke ora do pitaya nduk coba jupuken aktemu nduk. Nuwun sewu Bapak. Putra paduka menika asma Kencana Resmi menapa Kencanawati menapa Kencanasari menapa tiga-tiganipun nggih ingkang kulina kula sebat menika Kencanasari Raden wis manut wae Kencanasari tembang rawat-rawat unjaring mbok bakul sinambi woro sinten kemawon badhe dipun suwitani dening kang putra menawi panglamaripun cinucukan satrio bagus tanpa cacat lajeng jagat menika sampun ngundangaken bilih ingkang bagus tanpa cacat menika ngendikanipun
Inggih kula. Nuwun sewu nggih. Mekaten inggih. Mboten nama kula menika Deksura. Sampun kondang kalau koning ngerat menawi ingkang asma pun Raden Arjuna menika mustikaning utawi to jalining jagat satrio bagus tanpa cacat inggih panjenengan menika to. Aku pamanan juru. Jokleru. Nggih, mboten maiben pun bapa. Menawi mekaten kalilan kula badhe masrahaken calon pengantin kakung kanthi jangkeping tata-tata ingkang lumampah wonten ing lalat dan mriki. Inggih, nadyan to purba menika dumateng pun kula wasisa menika tetep wonten anak kula pun Nini Kencana Sari. Kepiye Nini? Apa ya pancen kuwi sing mbok karepke? Kula badhe masrahaken rumiyin bapa. Oh, ngono ya. Karep menawa tepunge durung raket. Wis kadung latihan. Monggo, monggo. Iyi. Latihan badhe pasrah pengantin kakung. Nggih, monggo badhe kula midhangetaken, Raden. Antasena. Pripun? Alah nanti basa ta. Piye? Kaya kira-kira basa kurang terpusing benerke ya. Gatotkaca, Gatotkaca wae. Kakang Gatot, Kakang Gatot. Ora iso basa. Jangkep. Ora iso basa arep kon pasrah iki. Kakang Gatotkaca sing bisa basa. Kawula nuwun. Sanggyaning para tamu kakung mewah putri ingkang winengkuing suka basuki katentreman kabagyan kabagas warasan mugi tasah kajiwa kasarira wonten ngersanipun para tamu sedaya para pamirsa para pamirsa RRI Sora Gatot RRI mari mboten menapa menapa ora apa-apa ya. Ingkang sepisan kula menika ingkang sinaraya dening anakipun Janaka. Bambang pisan geni jeng paran putra paduka ngaten lho. Mosok kok dadi bingung yen masrahke dhewe. Lah ya bapake sing masrahke. Aja bapake sing rabi. Anake kok pisan geni lho. Pisan geni. Iya. Aku mau kandha yen to dadi bapake calon pengantin kakung. Kok aku dhewe iki? Nggih. Apalane luput kowe. Nggih. Pak, diloske mawon. Prasida job iki ku. Kula wangsuli minangka sulih sarira ingkang hamengku gati ora tak sebutke jenenge. Nggih, ingkang peputra pun Bambang Wisanggeni menika. Badhe ngebon-ebon enjang. Lho kok ngebon-ebon enjang ya? Badhe nglamar kepingin daup kalian putra putri paduka pun Endang Kencana Sari. Pramila menawi sampun sampat ing busana menawi sampun siaga ubarampe sacekapipun borong kula pasrahaken wonten ngersa paduka enggal kadhaupaken mengke selak pengantenipun menika wonten bebaya wonten rubeda. Ngaten atur kula purwa madyawasana gamblang wijang cetha ngalela sampun matur nuwun sampun Antasena jangkep kakang nggih jangkep apa malah kaya MC ngono tapi kira pantes latihan ben entuk saking tata krami mila Den Agung pangasami saderengipun kula nampi panglamar kala wau menawi wonten kintal kintuling wicara kula. Ya kintal kintel. Kintal. Ana kintal kintel bareng pangkasa. Nggih. Den cekak woske mawon kula tampi bakal calon temanten. Nggih bisa geni bakal kelakon anggon udhaup nggih. Ya wis bungah. Nggih. Kaleresan dinten menika dinten ingkang sakelangkung prayogi saiki tinemi daping penganten monggo prayogi kaseksen kemawon enggalo kawini sudo kaning penganten ditata timuyo nggih lisan jauhkan yo ya yo ya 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 ya
Sima kira yoko-yoko koto ijo. Ayo. Mengganggu. Saja aku orali lo putrane desyaupan. Kerenda, kowe sing ono kene yo yo. Sungkeman. Wis sing kulo dadi juru rias mantan iki mlati teske. Kapat dadi teske yong kerja sungkemarang romamu. Popo, kula nyuwun aku njaluk pangestu popo. Langkung jembar wiyar pangraos kula saklantuk hambayu mili pangestu kula mugi saged dados ngantos mimilan mingkumpul dungkap akhiring jaman bencangipun Raden. Amin. Kula balang kujumantran sekti rahayu rahayu nir hoyo nir sarkoro. Kene yang ngambyangi anggonku dap le. Kakang Lesmana Mandrakumara. Iye, kawruhana. Aku teko kene mono ora jagong manten. Loh, nanging ya pancen aku sing dadi manten Daup lan Yai Kencana Resmi. Ah, ngapusi kuwi berbohong. Aku mono wis netepi bebono. Sing masrake sapa? Loh, ya Rama Arjuna. Dadi sing dadi manten kowe le. Lah iki lho buktine. Wis telat kowe. Lho. Telat kowe. Matur sasana. Wah, ayane umat. Wirang meneh wah. Wah lah. Wah, cangkeme mlumpluk. Inun mangke to Raden. Naik keparang mitambuh jengan deniko meniko sinten. Jagat ora ana papat. Satrio panengeng Pandhawa ya Arjuna aku iki sang ayogi. Penjenengan Raden Arjuna Madukara. Dasar kapura nyata. Wela dalah kok pendeta iki aku kurang was keto iki. Ngimpi apa dina iki ana kok Janaka loro iki kepiye to? Ngimpi dirubung siwur mbok menawa. Lirik kepiyono Janaka loro. Ngaten nggih Raden, nembe kewala wonten ingkang sampun mupu sayembara anak kula. Sampun kelampahan kula dhawuhaken. Madhepi paman. Sinten ingkang sadhek, Gat? Nyuwunaken Raden Arjuna kinarya. Juru paes utawi
menapa ingkang masrahaken ngaten. Ateges wis ana Janaka kang mapan ana ing papan kene. Sampun wonten lha menika. Priyantunipun digoleki kuwi lho. Ora kek Janaka le siji kene ingah-ingi. Lah menika sinten ing kados menungsa sepalih debok menika? Anggula pucanganing Ngestina. Nyuwun pangapunten. Dayang Durna. Nggih, nyuwun pangapunten nggih. Nggih, monggo Raden. Keparenga kula aturi murba jer menika perkawis panjenengan. Wah, digagah-gagahne. Mripat ki kok saya nyawang ngono loro ya. Janaka ana loro. Apa kono ning timbang iki? Ayo. Apa iya? Wis meneng asik. Kowe Janaka ingkang tiron. Moro gage. Ngaku sayektine kowe iki sapa? Kumawani ngembari marang Arjuna ing Madukara. Malah kepara jeneng sira kang ngembari kridaning sun ngaku wae sapa jeneng sira sejatine. Ya aku iki ingkang Arjuna satriya pamadyaning Pandhawa kasatrianku Madukara bojoku Sembadra Sri Kandi Larasati Manuhara Welutama dan lain-lain. Oh, iki hasilnya saka mubeng kutha. Ki kok Janaka ngerti kabeh iki janjane sapa to paman? Ayuh moro gage. Piye, Nggih? Aja kongsi mangu-mangu iki Janaka ingkang sayekti. Badara yen to jeneng sira nyoto. Golek sewan pakaian ndi to jane? Moro age, ayo kene tanding ana permati. Geger iki. Geger, geger, ayo geger. Ngelandang aku nganti tepok yang jabaning pertapan Cakrawala Arpapa kowe panggon kang jembar kene kanggo nyatakake jeneng sira sanyata satuhwa warta sakweng ning yudha sakuruku nyata suge bondowani yo morage kene yo sumbarana permati sanadyan rangkepa sasra marenggal maju Kandel Pondok Pak
Joyo Rata Singalino Rapteng La Kadek dayanmu. Mati ya, Pak Pan. Wah, tepuk sawangi.